Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pinisepuh sesepuh ingkang dahat kinabekten, panjenenganipun Bapak Joko Widarto sekalian Ibu sapangombyong kadang Besan Sustresno ingkang satuhu kinurmatan, para tamu kakung sinedahan putri ingkang satuhu bagya mulya. Kanthi linambaran trapseling budi miwah ngaturaken agenging pangabsami saha nggampil kamardikan panjenengan awit kula mradhapa panyuwunipun Bapak Rismanto sekalian Ibu kula piniji minangka talange basa kinen matur menggah lekas lekasing sedya saha wigatosing gati ing pahagyan kalenggahan ari punika. Minangka purwakaning atur langkung rumiyin panjenengan dalasan kula dherekaken ngunjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kawilujengan katentreman saha kasarasan dumateng panjenengan dalasan kula saengga saged ngempal manunggal wonten wisma pahargyan kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Lumantar kula panjenenganipun Bapak Rismanto kan Ibu ngambali atur pambagya sugeng rawuh saha atur panuwun ingkang tanpa pindhan menggah kerawuhan panjenengan ingkang sampun nglonggaraken wedal saha penggalih ingkang salajengipun panjenengan kasuwun lelenggahan kanthi mardukaning penggalih. Dene wigatosing gati ing pahargyan kalenggahan ari punika panjenenganipun Bapak Rismanto sekalian Ibu hangrawuhaken panjenengan sampun trawaca wonten ing Serat Sedahan saha lesan. Panjenenganipun Bapak Rismanto sekalian Ibu hanetepi darnemaning asepuh hamangku karya hamiwa putra margya siwi hangrakit sekar cepaka mulya saha ngemah-ngemahaken putra kakungipun pun Bagus Arya Manggala Putra ingkang sampun jinatukrama kalian Roro Denisa Oktaviani Widaryanti putrinipun Bapak Joko Widarto, Ibu Tutik Paryanti ingkang pidalem Dono Udan RT Setunggal RW Gangsal Ngemplak Boyolali. Ijab kabul sampun kalampahan rikala dinten Jumat Surya kaping 9 Januari warsa 2026 wanci tabuh 8 mapan wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Ngemplak Boyolali. Saha panggih dinten Minggu Surya kaping 11 Januari warsa 2026 mapan wonten ing griya Dono Udan RT Setunggal RW Gangsal Ngemplak Boyolali. Pikantuk berkah saha rahmatipun Gusti Allah. So donga pangestu saking para sepuh pinisepuh ijab kabul saha panggih kalaksanan kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Para tamu kakung sumawa putri ingkang dahat kinurmatan. Mawantu-wantu panyuwunipun Bapak Rismanto sekalian Ibu nyuwun gungan wonten ngarsa panjenengan sami nyuwun donga pangestu dumateng temanten sarimbit anggenipun badhe amangun brayat enggal mugi tansah manggih atut runtut guyub rukun ayem tentrem rahayu ingkang tinuju basuki kang kaesti bagya mulya ingkang sinedya ing satemahipun sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mboten kata lampen panjenenganipun Bapak Rismanto lumantar kula ngaturaken agunging panuwun dumateng para sanak kadang mitra tanggi tepalih saha para tamu kakung sumawa putri ingkang sampun paring pisumbang arupi punapa kemawon ing sakyaktengipun saged hangentheng-enthengaken sesanggeminipun Bapak Rismanto anggenipun hanetupi darmaning asepuh. Panjenenganipun Bapak Rismanto kan Ibu hamung ngaturaken agenging panuwun mugi-mugi sih kadarman panjenengan
pikantuk leliru ingkang setuju sedadosa dadosa ibadah kasainan panjenengan pikantuk bebungah ingkang malimpah-limpah. Minangka puputing ngatur kula mbok menawi wonten kurang bojo kraminipun ingkang boten hanuju krami dumateng nampi krawan panjenengan panjenenganipun Bapak Resmanto Nglenggana mbok bilih nampi krawan panjenengan suguh kirang lawuh lungguh kurang puguh anuh kurang wanuh lumantar kula nyuwun lumebering samudra pangasami. Semanten ugi kula minangka talange basa panjenenganipun Bapak Resmanto mbok bilih anggen kula matur tasih kathah cacar cewet kujuwane ngatur kirang ing Subasita singlar ing tata krama kula nyuwun lumebering samudra pangasami. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.